Ini nih. Semula cikong. Terus ini kita berarti mbak sambil kecap ya. Iya. Rambutku tak model kriwel ngene apa ya? Iya. Ini gitu lah. Kayak malah kayak wong-wong Korea nih mbak. Yo, tapi kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Arus Manisye. Cheese. Ki aku karo mbakku pe mulai bakar-bakar. Soalnya hewane mendung. Jadi pe bakar-bakar ae. Bakar ati. Ojo bakar ati aku iso. Nek jeneng ngene, panas-panas e ati. Jek panas atiku dhewe. Iya, mira jelas. Ki mbakku lagi mulai bakar-bakar, lagi mulai cetek geni. Cetek geni iki lagi mulai pemrosesan kejane pe dibakar apa disangeti wae iki bakale. Ki bakar apa mbak sengase? Ikan. Wih, bakar ikan iki jere. Walah paling kok. Kau bakar ati ini mulai korek. Sampai nak wih, kok aku seneni yo. Oke. Okay. Kayane sing bar jadian cie-cie. Jadian opo urung? Oh, jadian jare. Bar nembak iki. Ora sang ketekno mbakku ngawur e. Yo sekarang didelok ke alah ke opo niki? Kesibukane mbakku mulai bakar-bakar yo kita jus. Ki apine wis mulai. Pi apa mbak? Bakar. Iwak wis siap deh, wis buat peranggang loh. Iki jare biji, pi metu jine. Iwak endi? Walah iwak gudi. Wuh, persis. Sebelum kau makan aku, tak caplok sih. Iwak ego dia. Anu lebi iwak Mr. X Channel. Oh ala dari Mr. X Channel. Terima kasih X Channel yang dari di Mbak Malang ya. Yang dari Malang terima kasih. Mbak Kulake. Nah tonggo lewi ke di kipas yo oh, kecap tok mbak iku anu ne. Ora cacah ben duyan. Wala ati tambe cem ben duyan iki lho iwake. Wala. Iwake sak meniki gedhe ne. Buntute nang ndi kuwi mbak? Buntute tak pangan besok. Buntute dipangan mbak ku gedhe wae. Dijamin sangit. Ki mbakku ki lagi pengen ngetokno tuyule. Bim, salah bim. Brak kedebrak tak kena kentut jos. Jopone ngomong. Pengen ngetokno tuyule, Mbakku. Ganggu sumpet to, Mbak? Penak kipasan nih, kipasane nih. Kipas angin. Tata-tata no kipas angin. Ini karo olahraga ora usah. Ki manis ae. Iki manis ae penampere cacah bentuyan ya, Mbak. Walah mantap. Wis koyo ning klothok iki. Rasa dadah. Kayak karo kecap sebab kita enak. Iya, ndang ya. Nang di? Nang nang jero kulkas. Kayak sensate. Penat. Waduh, ini nih. Wes koyo neng kloto wes tenan mbak kui. Masang kipas mbak, angin mau. Kita masak setelan mantap mantul mak nyus.
Dos garing dos. Wah lambune soger. As mbak sangit nu. Ulu. Kini ni kegedean mbak paling. Gila kok ini gitu. Aduh lihat deh sih. Piye mbak, wis piye? Mantul. Jajal dilihat nih. Jos, jos karir dos. Mbak, wong kok bagianmu sing cilik ae, cuman. Ikan ikan laut dari Malang. Patani yang buat gini nih dokmen. Patani seri. Terus merengangan. Kalau ini kok gila moron yang mbak era lah. Ukur aku kayak jin setan. Demit, muntih lana. Randulit. Randulit. Wis mateng. Jauh pete matengnya. Jiro lupat mo, sing gede si cito. Gosong, ngeri lah. Bau gosong babar pisan ya. Gosong jari pemirsa. Sahabat manusia wae gosong ngeri mbak Uno. Lah ngeri wes ngeri. Enggak gosong. Iya. Gak gosong. Gak gosong. Yes mateng. Iki nggo nek sok nek. Saiki tinggal penyambelan. Oh, iki disambel no iki. Iya iyalah. Sambel kecap apa sambel terasi? Yo sambel kecap, Mbak, maksud sambel terasi. Sambel kecap iki maksud teh lombok, dikei kecap ana iki. Iya. Lebih biasa nek nyambel tomat sa terasi ngono kae mbak enak. Iya iya. Jadi sambel iya loro-lorone nang. Ya wes, loro-loro nih. Nek tunggu sok nang nih, tahun baru. Tahun baru. Coba aku terus penyam belong nih. Kui jemput isek penang bere. Tidak mengganggu gugat. Iki jebule berat iki ora gosong mbak wae. Jare ne ora gosong ya rupane ngetek kok ngene kok. Sing tak walehi sing kono ya sik. Nah iki lapi. Enak tapi iki. Tapi yo tetep mateng soalnya mau wis digoreng sik karo mbakku iki. Iki ya wis mateng. Sekarang disambelno karo mbakku iki. Mbak nang nyambel. Iki wis mulai penyambelan. Iki sing sambel apa mbak sumber iki? Iki kecap. Iki berarti sing kecap. Heeh. Oh, nah berarti engko nyambel dua kali. Iya, iya. Sambel kecap enek, sambel cobek enek. Wah, cobek piye gayane ini wong. Pantau keseruanku boy sambil coba IPA. Wih Dester mau kenapa? Dester kau kima anu, apa sih nengi? Joko. Walah. Joko dong dong. Isa semua kafe ya Allah Gusti ya. Misal semua mbak nugi. Sampai tengok dur.
Sewa ya Allah. Lagi sing pe sambil coba iki, sing pe mbok gongso iki. Iya. Lagi tomat tok. Ada urung. Lagi iki sing tom, sing pe iki bakal sambil terasa apa sambil apa mbak? Sambil cobek. Sambil cobek. Soalnya dicobek-cobek wis koyo ning kene Pak Soleh apa klothok? Pak Soleh yo klothok. Bakar dhewe yo. Heeh. Lebih praktis memanfaatkan apa iku jenenge ikan yang ikan laut. Ikan laut apa ikan apa ndi mbak? Ikan laut wi, ikan tambak ketok iki. Ikan tambak. Pokoknya apa yang dibikin untuk rezeki dengan Yulio judulnya Mr. X Channel Bule Jawa. Terima kasih X Channel Bule Jawa. Dadah Mr. X Channel. Kayak Mr. Le, pantas Le. Dadah, terima kasih sekeluarga ya Le, Mbak Dino. Pokoknya Pak Dw, alhamdulillah didolani digawana oleh-oleh iwak guri. Gauri. Segede wongi li, segede apa maksudnya? Segede kowe mbak. Karena segede. Sebesar segede, segedem. Mulai digong so. Iya, sambil kecapnya jadi. Terus mau ini kita berarti mbak sambil kecapnya. Iya. Walah. Enak iki bakal ngentekno sego. Bakale gagal diet. Gagal diet. Kece urung diulek engko terusan. Yo kita lagi ben alum sing lagi di ulek karo mbakku. Teng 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 Ki lagi pengulekan. Jurus sembak tanah jurus. Lok. Masak kok mulai kau jalan. Kudu lembut dong mbak, mau seorang seorang lembut no. Gara. Orang lembut tapi apa air sampai orang. Tenang nek. Awai sak gajah. Sak rondang. Sarondan apa orang lembut no? Rugi. Rugi dong. Aduh. Mantap. Mantul. Tunjukkan kewala nih karonan. A e a e o a. Isinya sesuai lo udah terus mulai. Lalu jangan pola ya kes apa so nyantol nyantol ini tidak meng. Cantol ini cara cantol bayang. Masa kecantol di anu di batak Pak Indonesia mau lewat lo nih Surabaya cantol bayar bes lembut ini jurus per bumbuan nih ujian bebe ha ngebe ya karo bebe ramah sendal ini kayak kendelin gitu ya mbak uak kayak uyah engko kuasin rano. Nek wong biasa iki jarene anu le, nek masak kasinan iki jarene njaluk rabi. Lha njaluk rabi neh, ngomong. Siji ora ngentekno kok rabi. Ya wis tak tutup semene videoku lek ku bakar-bakar ikan laut. Grr, mantap. Sambel. Mantul, jos garenges, ndas-ndas. Sambele wis ana 2. Sambal kecap, sambal cobek, iki lagi mulai pengulekan wis mulai lembut. Yo tak tutup semene videoku. Ojo lali di like, share, komen, subscribe, share sing akeh-akeh ben bayaranku ya akeh juga. Amin. Amin. Ditonton sampai habis juga. Maju jaya.
yes. Ojo di skip iklane pokoknya kabeh yo. Terima kasih buat sahabat manis yang dimanapun berada, Indonesia, luar negeri, jagat raya sedunia. Bagus semangat ya. Kalau apa makan Pak Budi? Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya dari aku harus manis. Dari anak cucu dari jauh. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.